Suwun. Ngantuk, Mbah. Monggo, ana apa? Mau ajare mau. Piye piye piye? Aku nelpon mau ape jaluk iki lho tulung. Gering, tangan kok teko gring ngono lho. Aku wis ngantuk. Nek nang iki sida to ora, Mbah? Iki kenapa? Oh, jenenge wong alasan wong desa yo. Jenenge suket sembarang kalir iki. Suket. Mek lamen sembarang kalir. Suket berat terakhir kena dua. Iki gampang, sing penting iki diatasi dhisik. Kene. Aku sedih ngono gring ngono lho, rasane kaya apa? Kaya kandel ngene. Mata gini, diuluk-uluk nang kene ya. Sak remu iki. Wah. Iki anu selalu bener. Ngono. Selama ninggali selamatan barang ngono. Ngono. Apa selamatan barang? Anu dikacet kulit gawe. Iki pakem iki bagi, iki ora guyon iki. Gringgingen lho, numpak motor dulu ya gringgingen. Ngono, ya. Tak kuwi ceritane. Iki ceritane ngono. Oh, anu. Apa tak gathuk iki? Anu cilik ngono. Main pawakan balung cilik iki ya. Gede. Kon gede kok padha kentol muyung sing ora tangan iki. Aduh. Risi, risi, risi. Iku mau ana bar pijet barek wis tau. Heeh. Nek anu lho. Wong pitu, 7 pitu. Sedina iki ta. Tegese pitu ku pitulungan. Oh, pitulungan. Wong aku yo ora patek resi sanepan-sanepan iki. Tak kane sirup. Iku sirup agung ta. Apa iku barek ngono iki? Nang wae nang. Nang wae nang, tenang. Sahabat-sahabat semua, ini lagi pijet sama Mbah Jenggot ya. Ini keluhan saya itu gringgingen. Namanya griming-griming. Di numpak motor di nyetang sedelo wis gringgingen. Terus hanya piye wong di ngarit. Barang kalir aktivitas. Mbah Jenggot spesialis yang pijet Jawa, pijet saraf juga bisa. Yang mau pijat sama Mbah Jenggot bisa langsung datang ke Padepokan. Padepokan ya Pak ya? Padepokan Mundu City. Mundu City. Mundu City. Tepatnya paguyuban tukang ngarit larang pria. Tetap semangat tanpa sambat, seduluran selawase ya Nang. Geleng-geleng ya Nang. Iya, seduluran perlu lho Mbak, seduluran ini. Ini wis seduluran. Tenang, ngono kene ora waras. Tapi ya aku ora iso marsake ya Nang, iki sing marsake Gusti Allah Taala ya. Nggih. Geleng-geleng. Menungsa iki cuma bisane kuwi ikhtiar Nang. Pesan dari Mbah Jenggot, sahabat-sahabat semua yang memberi kesehatan itu yang Maha Kuasa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kesehatan, kewarasan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbah Jenggot cuma ikhtiar gitu Mbah Jenggot ya, penasaran ya. Mbah Jenggot yang rada lucu ini, soalnya juga Mbah Jenggot ini yo padha awakku dhewe ya, padha wong angon ta mesti Pak. Kita ngaret. Padha sing beru lemu-lemu nduk mburi, sahabat-sahabat. Iku kaget godakan. Iku alarm apa, Mbak, iku? Iku anu tangkap bencana. Kan mobil muluk mburi iku. Iya nang ngrengke wong. Dengan nang tak gede lek temene ya kepenak aku mobil matur nuwun Mbah. Anu aku sama waras tapi soe nang. Semarsake ora aku. Semarsake Gusti Allah, aku cuma mung perantaran toh. Gusti Avanza, kadang itu ya aku moh tapi yo Wis kudu ditampa. Aku dinenekake aja nolak rezeki nang, nolak rezeki ku pamali jare ngono ya. Nek apa ngono ya alhamdulillah ono padha berkah ya ngono. Bukan kanggo iku. Nah, wis ngono wis do pengen nganggo to padha nganggono aku rung padha percaya ngono. Barang ke wong wae. Gitu ya. Iki terutama ngatasi apa, Mbak, sampean, Mbak, iki? Pijet kesel, pijet apa sing cara utamane, Mbak? Tak sembarang kali. Ya, wong pijet iku ya teko ora pikiran. Sebab mesti dipijeti ngono. Iya, kadang kan masalah keluhan iku karena wong keluhan wong iki karepe dhewe. Sing penting yo aku sudah demek-mek. Kadang saiki kadang sudah digoleki, kadang kan ono sing pijet kejantanan barang Nah, kuwi. Iku dari wong kemplung aku. Tapi makmur ono ya pasien. Ya ono. Kowe kejantanan kabeh nang syaratnya. Kuwi mrene. Iki Mbak, aku keluar aku lagi bingung. Ono kringin ta. Jadi gini sahabat-sahabat pemirsa semua di rumah dan di televisi, masa lebih TV kan ora ya, Pak. Ini Mbak Jenggot ini juga bisa mengatasi masalah kejantanan, masalah kikuk-kikuk sahabat-sahabat semua. Satu malam. Satu malam kick katanya. Berat. Kan bedak. Penyakit dalam bedak. Ini menerima panggilan toh, Mbak? Tak khusus nek omah ini. Ini masalah dia kadang ya karo wong. Ini kadang yo ono wong sing sibuk, kadang wong ora, kadang ya ini yo wong jarene wong mlaku yo ono bensine. Ya kadang yo ono wong sing gak ada bensine kebojone wong niat awake wis gelem wani jegur ngono ki nang ya teko kudune awake dhewe kudu ngapai. Ya awake dhewe kudu tenan. Muga-muga barokah ya, Pak ya. Barokahi. Kata kepenak. Piye bingungan wis ilang? Iki mau yo ora bingungan, Pak. Biasane kadang wong iki numpak motor biru butuh babat-babat cepet-cepet delok ngono iki. Ora coba babat wong ya. Ora elok. Mboten-mboten. Babat wong iki nek bisa mulai kepiye, Pak? Padha-padha menungso dari sampean ngomong ngono iki kon seduluran selawase kok malah iso babat iki. Menungso ku menyelesaikan dosa. Ya teko muga-muga awake dhewe iki sepuro. Iya. Wis Monggo, aja bali yo monggo monggo nek jenengan pesen pagi ini anu. Ya. Sahabat-sahabat. Sahabat subscriber, salam sejahtera buat kita semua. Ya. Aja lali di subscribe, di like, tul ngono wae. Wong nek dimutul subscribe tul pahalane gede. Muga-muga ya. Sahabat-sahabat subscriber sehat selalu, banyak rezekinya, lancar dilancarkan usahanya. Salam kenal, salam sejahtera dari saya sendiri, tukang ngarit lereng Muria. Tetap semangat dan bersahabat, sejuran satu malam. Wis masuk, wis mulai. Mulai. Wis berai. Iya. Iki kan Gus ya. Ini guys, iki mau aku sih kudu ngombe, aku beli sih kopine. Salam ngopi. Kopi pahit bukan sembarang kopi. Kopi nikmat, kopi saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.